Ingkang pungkasan tanggap sabda ing derek Henry Karon. Ingkang menika sumangga undian nomor 1000 temunten ajeng wonten ing sasana tetandhingan. Monggo. Kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kebahagiaan tumrap kita sedaya. Kasugengan saha sih nugrahani Gusti. Mugi tansah kajiwu kasarina lumebet dumateng kita sedaya. Nuwun para sesepuh miwah kasepuhan ingkang dahan kinabekten, para pambating praja ingkang sinudarsana, para tamu utusan saking calon kadang besan ingkang dahan kinurmatan, dalah kadang werja muda ingkang winantu ing suka miwah basuki, sagung para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang tansah minulya ing Mradoko awit saking keparingipun Bapak Sugiyato dalah Ibu, kula nyuwun idi palilah minangka panuntuning titi laksana kepareng hambuka wiparaning suka punganing wicara menggarang tamaning adicara dadosaken rembag tumunten kaperluatan ing adicara prasaja kalenggahan menika. Minangka purwakaning atur sumangga kita tansah ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung. Awit saking kemilahanipun paring rahmat sarta hidayah dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Katitik kita sedaya saged nyawiji wonten rompokipun Bapak Sugiyato kanthi kebak ing kawilujengan boten manggih pambengan. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan, keparenga atur kuninga menggah reroncening adicara. Adicara ingkang angka sepisan pambuka. Kalajengaken atur pambagya harja dening ingkang hamung ugati. Rumambar adicara angka 3. Sabda gati dening pangarsanipun tamu duta saraya. Adicara angka sekawan nun inggih tanggap wacana gati. Adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Para lenggah kakung Sumawana Putri ingkang tansah minulya ing budi, mekaten wau menggah reroncening adicara ingkang sampun sinandhut dening keluarga. Murih laksitaning adicara purwa madya ngantos swasana manggih karaharjan, sumangga tumunten kapurwakan asung dedonga. Mugi lekas wekasing sedya tansah nulus raharja, boten wonten rebeda nir sambikala. Lenggah kanthi satata dedonga anut kapitadosanipun piyambak-piyambak. Dedonga kula dherekaken sumangga. Dedonga cekap matur nuwun. Para lenggah ingkang dahat kinabekten, adicara ingkang angka kalih nun inggih atur pambagya harja. Dumateng panjenenganipun Bapak Kisut Susanto minangka sulih saliranipun Bapak Sugiyato sekalian Ibu, wekdal kula sumanggaaken.
dangu praniti laksana sampun paring dangu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumituning rahmat saking Gusti ingkang Maha Agung, saestu ambabar kanugrahan, kawilujengan, karaharjan dumateng sagung kawula dasar. Kajehna wonten ing ari kalenghan menika, kula dalasan panjenengan sami tasih dipun keparingaken pinanggih nyawiji wonten ing papan kalenghan menika kanthi kepaing raos supa miwah baso. Kanthi mekaten sampun sapantesipun menawi kita ngunjukaken raos puji tuwin suku wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung, sinartan atur panuwun mugi gatining pepanggihan ing wekdal menika purwa madya dalasan wasana tansah pinanggih rahayu nirsamipun. Wonten ngarsanipun para pinisepuh, sesepuh tuwin aji sepuh ingkang sampun ana ing pamawas wedha ing pitutur lan pantes sinuhun ing pakurmatan. Wonten ngarsanipun para pangemban-pangembating proyek pamangku wilayah ingkang minangka song-song agunging kawula dasar ingkang tansah pinakutih. Wonten ngarsanipun kadang duta saraya ingkang pantes sinudarsa, kadang merga-muda ingkang tansah cinaket ing raos supa miwah bagya mulya. Mugi tinebihna ing kelaksana nuwun punten dalem sewu awit kula nyiget wedal sawetawis gempil kamardikan panjenengan anggenipun eca sekeca wawan pangandikan. Awit ing mriki kula piniji dening ingkang hamuntugan nun inggih Bapak Sugiarto sekalian ibu ingkang kinen minangka cundhakaning atur kunjuk mring sagung tamu ingkang dahat minulya. Semantena nun injih awit saking winat sing pangertosan ingkang kutung sarta suwung ing rah pangawikan pramila mbok bilih samangke pinanggih sasar susuring wicara cecer-cereting basa keparing sangya para tamu kersa paring samudra panaksama dhateng minangka purwakaning atur keparing kula ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sami sinartan atur keparing lenggah sekeca sinaosa wonten ing madyaning papan ingkang kebak puji. Tanpa pepindhan gembiraning manah awit panjenengan sampun kersa hanjenengi wontenipun pepanggihan ing wekdal menika nun injih awit saking muni-muning sih kadarman panjenengan minggahi kula sak keluarga.
para lenggah ingkang tansah winantu ing Suka Basuki. Menggah wigatos sing pepanggihan ing titilaksana menika keparenga Bapak Sugiarto, Bapak Prawoto ingkang pidalem wonten ing Dusun Padem RT 6 RW 1 Kalurahan Girikarto Kapanewon Panggang. Nulinje badhe mratelaken gatine sedya babaring karso dumateng Bapak Sugiarto ingkang sineksen para lenggah sedherek. Pramila kula nyuwun dumateng panjenengan sami kasekecakno anggenipun lelenggahan sinambi midhangetaken pangandikan saking Kadang Duta Saraya. Kanggo bilih wonten kewirahan saking Gusti ingkang Wali, kula saged caos pasugatan prasaja ingkang lumantar para kadang pramulat keparenga panjenengan sami anggrahaken kanthi mardu mardikaning penggalih. Mbok bilih namung cekap semanten anggen kula matur ing wekdal menika sepisan malih Bapak Sugiarto anggenipun nampi rawuh panjenengan sami kirang tanggap tangguh miwah guguk Bapak Sugiarto sekalian tansah tumadah lubering samudra pangangsa. Lan bilih anggen kula matur kirang dadosaken syukur nanging penggalih panjenengan sami. Kula nyuwun lubering samudra pangangsa. Cekap semanten billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun nuhun. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan, mekaten wau atur pambagya harja dening Bapak Kisot Susanto minangka sulih saliranipun Bapak Sugiarto sekalian. Dungkap laksitaning adicara ingkang angka 3 nulinggih sabdo gati. Wondene ketuangga ingkang kepareng hanyarirani winantu gunging pakurmatan Bapak Tepok Ngationo. Mugi kepareng paring wedaring pangandikan minangka sulih saliranipun saking calon kadang besan Sutresno Bapak Prawoto. Dumateng panjenenganipun Bapak Tepok Ngationo sasana saha panyaoswara kula sumanggahaken. Satu rok. Matur nuwun paring Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sirahipun Gusti ingkang ameber katentreman, kabejan miwah kamulyan, mugi tansah tumanggung sagung dumadi. Nuwun dhumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh
aji sepuh ingkang nganggo Mas Ugi dumateng pepoyangan kaum pamit ingkang pantes pinunjul. Dumateng panjenenganipun Bapak Dukuh ingkang ngasta wilayah minangka sok-sok ageng para dasih ingkang menang manugi pangurmatan. Dumateng panjenenganipun Bapak Sugiarto sekalian ibu ingkang kula hormati. Sabuning hati lenggah kakung Sumawana Putri ingkang sinuhun ing akram. Nuwun amit dan sewu. Mugi ing walna ing sesiku dilebihna bebetuning Gusti ingkang Maha Agung. Nyuwun palilah kula matur kanthi ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya saperlu gempil kamardikan panjenengan ingkang tatemben eca ing baling wapan pangandikan kaliyan kadang kinasih menapa dene mitra pitepangan. Karana kula kabiji ngembani pupus minangka Cundaka sulih saliranipun Bapak Prawoto saking Padukuhan Padem RT 6 RW Setunggal Kelurahan Girikarto Kapanewon Panggan. Kepareng ngaturaken wigatos ing sowan kula wonten ing Rikalgan menika. Tinar buka langkung rumiyin kula tansah mujukaken puji kelawan syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung. Izin awit sih rahmatipun ingkang tansah pinaringaken dhumateng panjenengan sedaya dalasan kula saengga tasih saged nyawiji wonten ing pepanggihan menika kanthi kawontenan slamet tanpa ribet, rahayu tanpa hidup. Langkung rumiyin keparenga kula nderek pitepangan nami kula teplok ngadya. Kula tasih setunggal padukuhan kaliyan Bapak Prawoto ingkang kepareng utusan. Dumateng Bapak Sugiarto ingkang dahat kinurmatan. Pareng kula ngaturaken menggawe wosing gati sowan kula wonten ing Rikalgan menika. Ingkang monggo sepisan silaturahmi dumateng panjenengan sekeluarga. Ingkang monggo kalih sowan kula menika ngaturaken salam taklim mugi katur dumateng panjenengan sekeluarga menapa dene dumateng sagung para bapak saha ibu ingkang kepareng rawuh wonten ing pepanggihan menika. Ingkang monggo tiga keparenga kula ngajengaken atur pirembagan wonten ing wedal kawuring. Rumaos bingah bombong birawane manah. Meninggih Bapak Prawoto sampun tinampi panglamanipun dening Bapak Sugiarto ingkang pidalem wonten Padukuhan Padem RT Setunggal RW Setunggal Kelurahan Girikarto Kapanewon Panggan. Karana sedaya sampun jumbuh saha manunggaling cipta tuwin karsanipun pramila kersanipun Bapak Prawoto menggah dinten ugi wulan kangge nglarapaken calon pinanganten jalur saha ijab kabulipun calon pinanganten kekalih. Nun inggih dina Ayudhya pikantuk tolerikmen ingkang angkah wonten ing dinten Senin Legi warsa 13
13 Juli 2026. Ananging mbok bilih dinten ugi wulan ingkang kaaturaken panjenenganipun Bapak Sugiarto kirang sarujuking penggalih saged karambat kanthi sarana kula margi. Saduwing ngadi lenggah ingkang wicaksana ing menawi ing samangke dipun tampi atur panuwun kula badhe ngaturaken tandha pikekaing kirang menawi wonten panggilan kula sinebat pasesen. Ugi ing dinten wedal kaping kula badhe sowan malih nglarapaken calon pingangan ten jalan nun inggih Toleritban wonten ngarsanipun Bapak Sugiarto sekalian. Boten ketilapan kula ugi ngaturaken ageng matur nuwun saya ingkang arupi tanggapan menapa dene pasegahan. Mugi-mugi kesayanganipun Bapak Sugiarto pikantuk pelintu ingkang satraju saking ngarsa Gusti ingkang Maha Agung. Menawi ing samangke sampun wonten pratandha paripurnaning pepanggihan menika, kepareng kula nyuwun pamit wangsul. Donga pamuji kasuwun mugi-mugi kula kalis bidang warga. Dumateng saking hadirenggah ingkang dahat kinurmati. Mekaten kula sing gati sowan kula minangka sulih saleranipun Bapak Prawoto. Menawi wonten tumpang suwing atur saha kiranjang keping unggah-ungguh saengga damel nuting penggalih panjenengan kula nyuwun lumeber samudra pangreksa. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal kula pundharaken matur nuwun. Tatas titis kaduk luluh hangarah prono kanthi wijang wijiling pangandikan dening panjenenganipun Bapak Tepok Ngadiono minangka sulih saliranipun saking calon kakang pisan Sutesna Bapak Prawoto. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan, rumambat adicara angka sekawan nun inggih atur panampi dumateng panjenenganipun Bapak Handi Parwono minangka sulih saliranipun Bapak Sugiarto sekalian ibu sasono saha pandaya swara kula sumangkaken. Awit paripun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syekh rahmatan rahadi nugraning Gusti ingkang Maha Agung tansah tumedhek warati sagung dumadi kajiwa kasarira ing panjenengan jadasan kula. Dumateng panjenenganipun para pinisaku sesepuh aji sepuh ingkang harun mastuti dumateng pepoyaning kartami ingkang pantes kinabekten
dumateng pangasta bawating wilayah minangka pandham pandheming kawula tesih ingkang menang nabi pakurmatan dumateng panjenenganipun kadang duta saron ing dahat kinurmatan para purna karya labet praja ingkang mahambet luhuring darma para kadang werda muda ingkang bagya mulya sagunging para tamu kakung Sumawara Putri ingkang pantes kula hormati. Amin dalam sen mugi diagung ing pangaksana tinebihna saking denda sikuning Gusti ingkang murbeng dumadi nyuwun parilah kula matur kanthi ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya semantena sampun winastan kula rapatan nyingkur subasita miwah tata krama lho inggih karana kula kapiji ngemban atur andhapura tinalaning basa saking Bapak Sugiyato supados caos tanggapan saking pangandikanipun Kadang Duta Saraya Sutasana dumateng panjenenganipun Bapak Teko Ngatyon ingkang ngemban wajib luhur wonten ing bebrayan agung ingkang kinurmatan saderengipun kula nanggapi menapa ingkang dados pangandikan panjenengan boten kekilapan kula ugi ngaturaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Hyang Agung inggih awit saking lumituning sih tuwin rahmatipun ingkang pinaringaken dumateng panjenengan sedaya dalasan kula saengga tasih saged pinanggih mangariji wonten papan panggenan menika kanthi niskala saklajengipun kula ngaturaken matur nuwun menggah silaturahmi panjenengan dhateng kula sak kulawarga wondene menggah salam taklim panjenengan kula tampi kanthi bingah kasa wangsulipun mugi dawuh sami-sami dumateng sagunging hati rendah ingkang tansah kinurmatan Biloles bilih wonten wekdal kawruh Bapak Prawoto rawuh wonten dalemipun Bapak Sugiyato wonten ing RT setunggal RW setunggal Padukuhan Padem Kalurahan Girikarto Kapanewon Panggang wigatosipun lamar anak estrinipun ingkang nami Dina Ayudea Biloles bilih panglamaripun Bapak Prawoto dipun tampi kanthi tulus lila lebeting manah Bapak Sugiyato saklajengipun ngeningi dinten kinarya nindakaken prastawa suci ijab kabul calon putra temanten kekalih nuninggih Dina Ayudea saha Bagus Ridwan putra jalu saking Bapak Prawoto kula sampun ngayogyani lan ugi sampun sineksen saking para tamu sedaya salajengipun wonten ing dinten ingkang sampun pinilih kula nyuwun dipun larapaken ingkang putra murih sedaya pinanggih lancar perkawis pas sesek kula tampi kanthi bingahing manah salajengipun menawi sedaya sampun pinanggih ramping
panjenengan ngersaken kundur kula sak kulawarga sepi saking raos panunduk namun saged ngaturaken sugeng kundur sugeng pindhah mugi boten wonten pringgo bayani langkung mekaten atur kula minangka sulih saliranipun Bapak Sugiyato pungkasane ngatur mbok bilih wonten atur saha patrak kula ingkang boten nujupra inggih awit saking cupeting seserpan ing Reh Subasita tata basa tuwin sastra kepareng panjenengan sedaya paring agunging pangaksa kanthi panutuping atur wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kawula kuturaken wonten ngarsanipun pamiloro matur nuwun. Kakung Sumawana Putri ingkang tansah minulya ing budi. Mekaten wau munggah atur panampi dening panjenenganipun Bapak Handi Parwono minangka talaning basa saking ingkang hamugati Bapak Sugiyato sekalian. Dungkap adicara ingkang angka gangsal nun inggih panutup. Para rawuh sartanipun Bapak minangka pangarsaning tamu duta saraya saking calon kadang pisan Sutresna Bapak Prawoto. Keparenga Bapak Sugiyato lumantar kula sanget ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan injih awit saking rawuh panjenengan sedaya. Ewa semanten mbok bilih sadangunipun abdi ajeng lawan pangandikan langkung-langkung anggen kula sak keluarga nyamektakaken lir samukawis kirang dadosaken renaning penggalih kula awet saking nami Bapak Sugiyato tansah nyuwun agenging samudra pangaksami. Para tamu ingkang dahat kinurmatan saderengipun adicara dipun pungkasi keparenga kula ngaturaken asiling pirembagan wonten ing dinten menika kirang langkung mekaten. Bilih Bapak Sugiyato saestu badhe bebesanan kalian Bapak Prawoto. Awit putra kakungipun Bapak Prawoto ingkang nami Bagus Ridwan badhe ngambut guna talining akrami kalian anak pawestrinipun Bapak Sugiyato nunggih Denok Dia. Wondene dinten ingkang kaangkah sowanipun calon pinanganten kakung sarta ijab kabulipun benjang dinten Senin Legi Surya kaping 13 Juli warsa 2026. Sumangga adicara wonten ing pepanggihan menika kita pungkasi srana asung dedonga saha pamuji. Lenggah kanthi satata dedonga anut kapitadosanipun sowan-sowan dedonga kula dherekaken sumangga. Dang. Dedonga cekap matur nuwun. Para lenggah kakung Sumawana Putri ingkang tansah minulya ing budi. Kula ingkang kajibah nderekaken rantamaning adicara tentu kemawon wonten tindak tanduk saha atur ingkang boten dadosaken renaning penggalih inggih jalaran saking cingkranging seserepan kula wonten ing Reh Subasita basa tuwin sastra kula nyuwun kersa bedah tambahing asana ing wasana sugeng kondur sugeng tindak mugi rahayu ingkang tansah pinanggih puput pepet pepuntoning atur jinten pricapala tuku kopat neng Girikarta cekap semanten atur kula sedaya lepat nyuwun pangapura nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
luar biasa. Gue tidak Dinaik jintem lho, Pak. saya kena ini berapa sampai pun kemudian kami kok itu mengaturakan kesakitan itu pemirsa studio. Jadi sampai ujian ingkang kongkol ingkang kedadosan saking Panatosoro sedherek Murdianto atur pamargiyarjo diri sedherek Poniman Sabtu ganti diri sedherek Saparti lan Panampi Tangga Sabtu diri sedherek Erwan Prawiro Ganti. Dengan menika semoga undian nomor 8 kasumarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepisan sumangga kula panjenengan sedaya tansah ngaturaken puji syukur dumateng Ngarsa Gusti ingkang Maha ingkang sampun paring kathah kanikmatan nikmat sehat dumateng kita sedaya saengga kula panjenengan sami saged nyawiji wonten ing sang menika kanthi wilujeng tebih sedaya. Wonten ngarsanipun para sepuh sesepuh saha para ingkang kalih sepuh ingkang satuhu kinurmatan. Wonten ngarsanipun kadang lenggah kakung Semawana Putri ingkang kula hormati. Ing ngarsanipun kadang Buta Saraya ingkang minulya saha kadang Marga Buddha ingkang badhe mulya. Kepareng ing mriki kula ingkang kapiji dening Bapak Sukyan sakeluarga minangka panatacara ingkang badhe ndherekaken menapakipun adicara lamaran wonten ing siang menika. Dene rantaman adicara ingkang sampun dirancang kirang langkung mekaten. Adicara kapisan pambuka. Kelajengaken adicara angka kalih atur pambagyo karja. Kelajengaken angka 3 sabda kanthi kadang Buta Saraya. Megang adicara angka sekawan atur panampi. Dene angka gangsal sumene ingkang pungkasan panutup. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mekaten adicara ingkang badhe kita lampahi. Pramila sumangga adicara wonten ing sang menika kita bikak kanthi ndedonga. Manut satataning panembah suwang-suwang ndedonga kawiwitan. Ndedonga cekap. Mega adicara kalih atur pambagyo harja. Dumateng ngarsanipun Bapak Poniman wedal kula sumangkaaken kanthi sakabehipun sumangga. Santose. Masa tinggo. Oke, TikTok. Ganti. Starter guys. Assalamualaikum warahmatullahi
warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kesayangan kapakaswarasan tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Dumateng ngarsanipun para pisepuh sesepuh ingkang tehat kinabekten. Wonten ngarsanipun kadang Buta Saraya ingkang satuhu kinurmatan. Sumrambah pralengga kakung putri ingkang satuhu kula hormati. Minangka perwakane atur monggo kula dherekaken ngaturaken rasa puji syukur wonten ngarsa dalam Gusti ingkang Maha Agung. Karena saya rahmatipun ingkang tansah lumetah dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Saengga ing adicara siang punika saged makempal kanthi pinaringan karaharjan tebih ing sambikala. Para lenggah kakung putri ingkang sinuhun ing pakurmatan. Madyaning pepanggihan siang punika kula piniji sresaraken Bapak Sepiat kineneng ngaturaken atur pambagya arjo. Ing kawangan siang punika kula ngaturaken ambali atur sugeng rawuh awit rawuhipun para pisepuh dalasan pralengga kakung putri. Langkung-langkung kadang Buta Saraya Sutresno. Sinarengan raos agunging manun ingkang tanpa pepindhan. Sumangga kula sananggenipun sekedaken sami lelenggan kanthi suporna ing penggalih panjenengan sadaya. Para tamu miwah para lenggah ingkang winangkuing Joko Basuki. Ing mriki kula nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Tamtu anggen kula caos tanggapan papan saha pakurmatan wonten ingkang boten dados rana ing penggalih panjenengan sedaya. Boten ngirangi raos pakurmatan ananging saweg dugi semanten ingkang dados kegiatan kula sak keluarga. Ing samangkipun Gusti paring kula dumateng kula sak keluarga arupi unjukan daharan saha pasugatan lumantar pramuladi. Sumangga para lenggah anggenipun rapi kanthi martu mardikaning penggalih. Sepisan malih kula nyuwun agunging matur nuwun ingkang tanpa pepindhan awit saking pambiyantunipun sanak sedherek wonten ing adicara siang menika. Mugi sadaya pangorbanan kangge kula sak keluarga pikantuk lilitu saking Gusti ingkang Maha Agung. Ing samangkipun menawi tasih wonten atur pangatikan saking kadang Buta Saraya. Sumangga para pisepuh anggenipun ananggapi. Minangka pepunten atur tentu kemawon anggen matur wonten ingkang kirang nuju prana wonten ngarsanipun para penggalih sedayanipun. Kula nyuwun pangapunten. Cekap semanten anggen kula matur wedal kula kunduraken dumateng kadang panuntun ing adicara kanthi matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun manten sanipun Bapak Purniman awit awan itu. Mira cara ketiga inggih menika sabda gati kadang Buta Saraya. Wonten ngarsanipun Bapak Sapardi wedal terus mangkaaken
nganti sak sebagai sumo. Mangan ora ono. Apa ini teh? Kok nafas? Mangan stres-stresan betul. Kamu latih. Matur nuwun awit bareng wonten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi keberkahan kami jenengan tansah rumiyin dumateng kula lan panjenengan sedaya. Satemah manggi tentrem rahayu. Dumateng arsanipun para sesepuh, sesepuh ingkang sapuhur kula bekten. Dumateng arsanipun Bapak Sukyaksa keluarga ingkang sapuhur kinurmatan. Wonten arsanipun para tamu, para lenggah, kakung semana putri ingkang kula hormati. Sumrambah dhateng kadang merdo-merdo ingkang kebak raosih sukesna. Sepisan sumangga kula lan panjenengan sedaya tansah munjukaken raos puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Awit peparingipun nikmat dumateng kula lan panjenengan sedaya saengga kula lan panjenengan sedaya saged nyawiji ingkang gajah menika kanthi kawontenan wilujeng boten manggi alangan setunggal menapa. Bapak Ibu para lenggah kakung semana putri ingkang sapuhur kinurmatan. Langkung-langkung dumateng arsanipun Bapak Sukyaksa keluarga ingkang minulya. Keparang ing mriki kula nggempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang mendhik walan pangandikan. Kula minangka Sule Salira saking Bapak Kidi Ibu Pati ingkang pidalem saking Paduan RT kalih RW Kelurahan Grikarto Kapanewon Pager. Ingkang salajengipun kula ngaturaken salam taklim saha salam hormat. Mugi katur dumateng para pinisepuh sedaya langkung-langkung dumateng arsanipun Bapak Sukyaksa keluarga. Kula ing mriki minangka Sule Salira saking Bapak Sukyak ingkang ngandhut menika piniji kepareng lajengaken rembag manis. Pun enjang adjawasonten lamar putra putrinipun Bapak Sukyak ingkang sesilih gendut anis Novitasari. Kepareng kasebut dados sisyanipun gesang bebrayan kalian anak kula Noniji Nak Mas Oki Kurniawan. Lan menawi atur lamaran kula dipun tampi kanthi pikekaing pirembagan kinanten arta kertas kathah lan sekedhipun minangka pasesen kula sumanggaaken dumateng para pinisepuh sedaya. Bapak Ibu para lenggah kakung semana putri ingkang kula hormati. Mekaten lan semanten ingkang dados wigatosing sedya sowan kula ing kalenggahan menika minangka Sule Salira saking Bapak Sukidi sakeluarga. Tentu kathah atur kula ingkang boten andadosaken renok ing penggalih panjenengan sedaya. Langkung-langkung dumateng arsanipun Bapak Sukyaksa keluarga. Kula tansah nyuwun lumungkring samudra pangaksa. Lan bilih ing samangkin adicara ing kalenggahan siang menika sampun kawawas cekap
Kula ing mriki badhe nyuwun pamit madhal pasilan. Ugi nyuwun tambahi berkah pangestu saking panjenengan sedaya. Mugi lampah kula saking menika papan tansah pinanggi widodo wilujeng tepi saking bebayaning ati. Kanthi panututing atur kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula kunduraken dumateng panutuning adicara kanthi matur. Matur nuwun boten ngarsanipun Kadang Buta Saraya. Wiwit cara angka sekawan inggih menika atur panampi. Dumateng ngarsanipun Bapak Irwan. Wedal kula sumanggaken kanthi sak jengabipun sumur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng nyarsanipun para sepuh, bini sepuh ingkang satu kula bekti. Wonten nyarsanipun Kadang Buta Saraya, sulih saliranipun Bapak Sutukiti ingkang satu pinabekti. Para lenggah kakung putri ingkang minulya, Kadang Mergamuda ingkang bagya mulya. Sepisan sumangga kula lan panjenengan sami tansah munjukaken puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun maringi kathah nikmat dumateng kula lan panjenengan sami, saengga saged pinanggih kanthi kawontenan wilujeng kebagas warasa. Para lenggah ingkang minulya, ing mriki kula sulih saliranipun Bapak Sukiat badhe caos atur tanggapan saking Kadang Buta Saraya, sulih saliranipun Bapak Tukiti ing pidalem wonten paduka penduduk RT kalih Kalurahan Wirikato Kapaniwon Panggal. Paringipun salam taklim saha salam hormat saking Kadang Buta Saraya, sulih saliranipun Bapak Tukiti ing mriki kula tampi kanthi matur nuwun dawuh sami-sami. Para lenggah ingkang minulya, mbok bilih atur lamaran saking Bapak Sapardi, sulih saliranipun Bapak Tukiti, mbok bilih kagungan putra inggih menika Mas Oki Kurniawan badhe nglamar putra putrinipun Bapak Sukiat Nur inggih Genduk Anis Novitasari. Ing mriki atur lamaran saking Bapak Sapardi lumantar Bapak Sapardi kula tampi kanthi matur. Mugi-mugi saged sae dumugi wiwit hak niki dumugi dinten pinilih lan sinaksen para pinis minangka pikekaing pirembagan kula tampi kanthi matur nuwun. Para lenggah ingkang minulya, Bapak Sukiat tasih nyuwun donga pangestu katujuan kula sak keluarga. Mugi-mugi pahargyan ing siang menika saged lestantun dumugi sak lajeng-lajengipun. Bilih Bapak Sapardi ngaturaken kondur ing mriki kula tebih saking raos panundhut sugeng kondur sowan-sowan mugi rahayu sami ing pinanggih. Para lenggah ingkang minulya, tentu anggen kula atur tanggapan kathah kekirangan saha kalepatan kula nyuwun pangapunten ingkang agung.
cekap semanten atur panampi kula. Wedal kula kuturaken dumateng panuntuning adicara kanthi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Matur nuwun dumateng arsanipun Bapak Irwan pamit atur panampi kathah dosa. Dengan adicara gangsal inggih menika sumene. Bapak Ibu ingkang minulya, adicara sumene kanthi dinakno kangge agunanipun wawan pangandikan kanthi ngartika sumangga. Adicara semene kula suwun Bapak Ibu ingkang kula hormati, sumangga kita lajengaken adicara saklajengipun. Adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Nanging saderengipun adicara lamaran wonten ing siang menika kita tutup. Tentu kemawon kula anggenipun nderekaken lampahipun adicara kathah kalpatan. Pramila kula nyuwun ageng pangapunten. Lan bilih adicara lamaran wonten ing siang menika sampun kawas tetap. Pramila sumangga adicara kita pungkasi kanthi ndedonga. Manut sarataning panembah suwang-suwang ndedonga kula dherekaken. Ndedonga cekap semanten atur kula tutup kanthi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasar kalian dasar sakit paduan hidup minangka modal kalih dosa menit langkung 3 dosa detik lancar kajian lampahin tandingan mengko sampun dumugi purnaning adicara pramila wonten kesempatan kita makin saking tim pambiji kami dewan pambiji badhe ngawontenaken sidang kagem nentokaken sinten ingkang mundur ingkang saged pikantuk juara 1, 2, dan 3 setunggal kalih lanjut. Namun perlu kalian bilih kagem ngumumaken kejuaraan badhe dipun ngumumaken makin dalu sesarengan tirakatan. Pramila manut sedaya peserta makin dalu dipun suwun rawuh wonten ing balai kelurahan ngawontenaken tirakatan wontenipun hari jadi ingkang kaping 100 dosa menika. Anggemanipun ngagem Jambi kagem Adi Jakarta sedaya pasarta tirakatan makin dalu. Sampun cetha? Nggih. Kok bilih sampun cetha sedayanipun sampurnane wontenipun perlombaan menika. Kula lan panjenengan sanes mengaturaken sapa syukur wujud asalipun Pangeran Gusti Kang Bukti Nanti. Kanthi menika monggo pertandingan kita tutup kanthi ndedonga anut agawilan kapitasan piyambak-piyambak wonten ing papan panggenipun piyambak-piyambak ndedonga kula dherekaken sumangga. Ndedonga cekap matur nuwun sedaya pasarta ingkang sampun derek partisipasi wonten ing acara salajengipun menawi mriki badhe saged mundur sanes berdaya mundur panggul tansah mangirahi hujan penting sanika nuwun. Sebisa balik mengatakan mangkih dalu. Mangkih dalu kula suwun pasarta menika kawruh menika
masih badhe nampi pengumuman saking sisi Sukamiji. Awit ingkang salajengipun ugi badhe dipun andharaken panungset lan panukarta. Panungset kuwi kritik, panukarta kuwi saran. Jadi masuk wani kritik kudu mampu gawe saran. Niki wani madang niki. Lah menika mangke dani. Katen nggih? Nggih. Sugeng sonten, sugeng tojo. Pinanggih malih mangke dani. Nggih. Foto bersama setiap tim. Dewan Pabiji kula suwun ngadani sidang wonten ing ruang iki. Lan dipun cawisaken. Nggih, Bos. Kita panggil saking undian nomor setunggal. Foto sekalian. Kalian nomor kali. 12 orang ulang. Buat atau bukan kalian berdua, kalian sedih. Ya, dari undian nomor setunggal. Pak Buko Hipon, Bu Buko Hipon, undian nomor kali nangke Buko Hipon siap untuk ikut foto. Makaten ugi salah satu didawi oleh Buko Hipon masing-masing.